siapa? Mbah Manto. Monggo Mbah Manto. Toto tamune kebakne ya mat. Gandeng ya kahanan. Mboten napa-napa, Pak. Ayo, Dik, diteruske, Dik, ya. Sabar sik. Syukur bisa
menghalangi jalan. Menghalangi jalan. Nggih, pangapunten cekap ta mriki mawon. Ora usah obah. Nah, padune gene entuk semangka. Ya ora kek kaya ngono kok ya. Koyong ngene lalakon. Tresno tulus nadyan engku buk asmoro. Antum katresnan engku buk asmoro. Si. Monggo Mbak Nuri. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren neng cagak ke gak tulisan warna abang tondo isih legan. Jenengi kubuk asmara
bubuk kain nyimpen werdi. Wiwit biyen tumeka saiki kubukai kebak cerita wayah wengi nganti gagatrina. Warna abang tondo ise legan cerita wayah wengi nganti gagah trino. Alon-alon waton kelakon. Ora entuk banter-banter ya, Mas. Samuan ingkang kados mekaten namung kemawon sedaya pinaringan lancar. Nggih. Yo kasambung. Ora oleh joget. Ora entuk joget makane. Aku biasane joget iki meneng wae dadi kemeringet iki lho. Tetep tak jogetke kok ya. Dadi grogi. Senajan ketok ora joget asline joget lho. Ora percaya ta. Hey. Sajroning so. Thank you.
kanca. Lah piye kok Mas? Kok Susi ndak mikirin nemen. Lah jare sedulur. Kayak wis pucet wae kok. Ya ampun jare sedulur lha opo ngarep-ngarep merbayaran to Mas? Nggih to Mbak, jare sedulur. Sedulur aku. Lah apa ya arep ngarep merbayaran to Mas? Sedulur aku. Nah iya, sedulur. Lah kok tunane lek kotake kok opo sih nek gak ngono lho. Loh, lah iya. Berarti kan ini lho Mas, wek sedulur karo duit pilih di. Sedulur? Lah iya, berarti lah bayaran ya. Sedulur yang didit lho Mbak, maksudnya gitu, jadi paling orang ini untuk popong lah, iya dadak buat cetak gitu. Pokoknya tak, delah. Siap ya. Aku. Yoi. Catetan Yayi. Catetan, sak. Selama PSBB ini perkembangan ini piye. Gubuk asmoro, hai, pas lah pas. Ini tiga tatu. Tatu. Juragan teleser ini paling ora lah yo ngerti dhewe to. Iya paling ora abang-abang. Iya. Tenang no pikirmu. Piye Mas? Kok sik? Piye? Juragan teleser lho sak ora-orane nok. Piye? Wah, lho juragan iki tonton iki. Kok sik. Iki kok jojo anu. Ora ana apa-apane kok luwih akeh piye. Kosek Thomas dikebatke dhisik aja jongkon
Ora enek ya iki kok ya. Kok jajan nyampe. Eh kendang ngono to, Cak. Iya ya. Kok diaturke, kok diaturke. Kagem jerakan laser nggih. Mungkin diaturke. Iya diatur, iya, kok diaturke. Iki cintak kesek. Canet ah. Pangger PSBB ini ganyong banget. Catatan sak jroning ati data
hati kita. Seperti siang hari ini kita akan akhiri. Sampai jumpa untuk dengan kesempatannya. Mungkin ayam meyem
soto, kulon yo soto, podo-podo akeh duduwe. Etan bojo kulon yo bojo, podo-podo lemu awake.
wonten mereka wonten tamunipun ya. Nggih, tamu. Nggih. Tamunipun kathah sanget wonten mriki, nggih wonten. Wonten mriki alhamdulillah. Tamunipun kang kinurmatan Pak Joko menika lumeber kathah sanget. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Joko pun timbali. Nggih, iso seter mendring ya, Mas. Jobku pirang-pirang dino batal kabeh. Lah kowe alhamdulillah siang niko saged kasih. Kok iso piye? Lah iki Mas Glonder MC ketek malah nyuting saiki. Iso saiki kahanan piye-piye iso. Lah iya. Wong lu Glonder MC ora MC glo nyuting. Lah iya to. Ditutup le. Nora. Pandemi Pak Joko Rusmiati saged gelar pahargyan ingkang endah kados ngeten. Sarwa endah, sarwa apik sedaya. Nggih, Mas. Syutinge kondang. Kondang. Di syuting saka Jerakah. Jerakah. Kelingan. Jaya. Jaya Production. Ora baen-baen. Bose ngejob glondor kok nyuting. SM Pro Multimedia. SM Pro. SM Pro Multimedia piye cah iki? SM Pro Sri Murni Sound System. Saking modinan gondang man. Oh SM Pro piye desa? Jan randuga ya, Mas. Aku sampe nek rabi ya nanggap
anu SM Pro karo apa iki Jaya Video Shooting. Oh, kowe arep rabi karo sing ketipung ae. Maksud e iya, heeh. Maaf iki. Alhamdulillah. Nggih. Walau masa pandemi gadungan tidak terdampak. Nggih. Terbukti. Pripun, Mas? Ibu-ibu among rawuh seragame anyar. Seragame anyar. La Allah ya. Anyar, Bu, seragame niki anyar nggih. Sok tahu lho Mas dengan iki kok ya. Sing mriko kuning, sing mriki pink. Lah iya. Mboten klentu to? Alhamdulillah. Bu, mangke ngersake napa lagu napa? Wah, tepung kanji. Ternyata Ibu Among rawuh gadungan gaul. Gaul nggih. Tepung kanji. Mengke ugi Bu Sri Uning katuran berkah ya, Mas. Mengke enten Mbak Ning mengke katuran. Nggih. Dono swanten kalih Mas Lasi. Ugi Mas Kasno adikipun pisan. Nggih. Oh, Mas Panitia. Wah, mudak pangkate. Gitu tok nek. Ayo ngeprank Norawangi.
aku tresno mring sliramu dowo kumbangi damsari umpama sliramu marti wong manis pun kakang
bakal ngliwati. Sak jagat raya ngelingono wukir lan samudra henora ilang mamanise aduh hati-hati salawase pala hey Yeah.
petani-petani agen dipun ngayahi wajib operaruh enek jagungan apa piye lho kaya sosok iki dadi mbok dene kaya kok ora gelem mirsani mriki ya lah ge malah jentrat jentit nek kono iki nyapo ditanggapi Campur Sari mending ngene pokoke mulo Mbak Susi bener nek nanggap Irsa Musik pokoke nek duwe gawe ora nanggap Irsa Musik Jaya syuting karo Margo Mulyo rugi rugi. Lah kok iso? Ya sing rugi cacah iki lho maksud iki. Tak kira sing rugi iki sing ndek omah. Ya ora sing rugi cacah ora sida ditanggap kok iki kok ya. Iki mulo melu seneng ngantek disembadani dari protokol kesehatan dari setiap titik sudah ada untuk mencuci tangan. Oh iya, Mas. Kae lho, ora mung cuci tangan ora mung banyu nok nek kene iki. Lah nganggo apa? Minyak goreng Barco malah kae lho. Kae mong ade tok ya kae iki. Apa ora pliket? Ora, ora kuwi kok. Air kae. Iki ana podang kuning. Menika Pak Kadus kalau ingin ngersakaken. Pak Kadus. Nggih. Engkang pun di Pak Kadus. Nggih yo kabeh katokan dopo yo ening untuk jagung katokan ndak iki lho yo. Nggih ugi kagem para petani mugi-mugi panene tambah melimpah. Amin. Mungkin nek wayahipun rolasan monggo pinarak mriki. Nggih. Jan mbok dene kae kok sibuke ra mento sajake. Lah yo nyambut gawe kok no. Kodang kuning ya nak. No seragenane seragenan seragenan. Gen gumyak yo. Gen semangat. Mas Margo Mulyo, njoba rada sedulur sithik Mas terasa banter-banter banget ya. Oh, paten iki. Waduh. Potong. Los, oleh. Matur nuwun sedaya lho, langsung kursi. Sing gawe masalah ki asine anggur kursi to, Nok? Heeh, mau kursine kok. Dadi kok dhewe iki ora ya, Mas. Corona iki kalah mung karo kursi. Akhir kursine ilang lek wis beres. Ya nek kuwi ora apa-apa iki kok ya dadak mbok kuku kuwi. Wih kursi ini wis divaksin. Nah, kodang kuning ya. Oh,
sawangitan pisan nendro kawang-kawang katon ngaleledo tak sesuwun mugi enggal enjang kekepeng ati sing kapang yen lintange pancerino wosumburat sumunar ngalelo aku bos anganti-anti tenang hening seta sombalapan prasasatko yo sewindu ngantu-antu ngenteni tekamu ditutup ngerakit asmoro nadian merahino hening ing rasa mong sedelo melu setia ngrewangi ngenteni sok yen sepur sang jawus katon teko esamu nambani ati potretmu kang tatompo bareng lan layangmu bungae ati henora koyo ing nalika iku marga potretmu bisa gawe kangene atiku sasu mandeng hanora pisah soko ing tanganku yen tak sawang ada sara manis pancen isi timur kira-kira antarane yuswa pituliko hey, yeah.
bareng aku tak krungu tekamu. Anggonku motret lawase wus ana telung windu. Ayo yo. Badhe nambahi Pak Yono. Oh, kok siji-siji. Ya. Lanjut Dik Ira. Nggih, iki nek ra kita laras ra iso lho, Mas. Ora iso, ora angel. Iki nek wong ora betah melek ora iso nggarap iki. Meloke aku betah melek. Enggak. Iki nek sing kendang ora Mas Ari ora iso. Nah iya. Pas tekan kalen-kalen. Oh, ngono. Iya. Apa tamak-mak iki. Lah iki penyanyine teko siji, Mas. Ah, kok ndi, Mbak? Neng pertelan pun nganti sprene ora bisa terlalui saben kelingan sriramu aku nunggu anak kene nganti kasih sesarengan Gito Laras Sungkel Rianya Indonesia. Thank you.
semlet guyuku nambaring batin tanpi iso ngaleke yani kapas ora ono liyane mata pandetraku bus ningati aja we aku mung mikir wis liraku jayane rembulan kalah lawan esmu aku kapas Tolarasnya Indonesia, monggo monggo, ibu-ibu, rosoi rosoi, ember-embere among, manci-manci nih bolong, kendil-kendil nih bedah monggo bu, brodolane rambut nih purun, sekilo 6.000, iya.
kuwi tukange syuting kuwi ditawani njaluk lagu apa ngono. Anu. Kakak minta lagu apa, Kak? Kuwi ada ta? Kuwi Kak A. Oh, Kak A. Aldebaran. Itu lagi ngetren gitu. Oke, anu mengke Pak Depitut gak ngerasake lagu. Pak Depitut tengang pundil gak ibu? Mas Pur mbak menang ngerasakan. Nengen di Pak Depitut ya. Iya, Mas Al ngerasake lagu ini, Mas Al lagi menyamar. Oh, menyamar. Nyamar dadi wong ireng, dadi wong elek. Jenengan ki kok ya. Oke. Saiki wis. Menda boyo yang terdekat urip lan andiko mesti bakyo mulia tur lahir putih sulistyo terus bisa nyuara kiko kalus serono kita siji-iji ya. Ora apa-apa ngono kuwi iki malah ape kok. Iya. Nggih. Dilebetke nggih Mas Bogis. Nggih, Mas Bogis dilebetke alon-alon wae. Mangke Mas Pitut diaturi dono swanten Dek Ira. Nggih. Kuwi apa sik dilebokke? Kabele Mas. Menda boyo yen tesitu urip lan andika. Nuansanya seperti ini dan terima kasih matur nuwun kagem sedaya keluarga besar wonten ing Pringapus ing sampun nyengkuyung kita sengkuyung sareng-sareng menika Mbak Susi kali Mas Parno anggenipun ngawontenaken tasyakuran mugi-mugi sedaya pinekatuk barokah amin amin Allahumma amin. Nah iki ana permintaan. Permintaane apa Mas? Wis pokoke langsung kok ya das-dasno ya. Intinya ampun ngantos menika noto kursi ngoten mawon. Nggih. Ganti kloso apa-apa. Ora.
Saking Pak Tarmo, wah menika nyuwun lagu Podang Kuning Sesideman. Yen ing Tawang kok sing nyanyi Mas Heri, iramane langgam. Wah, cocok. Ki sing dhisik ya, Mas. Sesideman tok mesti. Sesideman. Wes. Lah iki sing seneng cah nom-nom niki ra laden iki. Malah iso menikmati musik. Ya ora apa-apa to, Mas. Lah ning yo ngadeg terus ki mesake to ora entuk nyuguh kursi ayo. Golek kloso to, Mbak. Golek kloso, golek kloso. Iya joget ae. Sip, matur nuwun kanca-kanca Sinoman, tetap profesional kerja. Iya, betul. Selamat Mbak Susi sudah melahirkan putra yang kedua. Wis cewek karo cowok, alhamdulillah. Alhamdulillah sampun komplit berarti ya, Mas. Aku mau rene iki bareng sing nyalam sing ndomah iki Mbak Susi tibake. Aku terus teratapan toh. Lho lah ngopo kok teratapan? Lah ya dadak golek amplop iki ya. Lho lah kok golek amplop ki ngopo? Sedulurku rumangsa. Oh, Mbak Susi sedulur. Kandhani kok. Sesi yeah. Temen aku bawa nok. Ora usah bawa to, Mas. Ya kene ketok. Waktune sampe ya. Iya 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 sang kono. Langsung wae. Langsung host. Nggih Pak nggih. Wong kok ibu ya pemanasan sik toh. Langsung seragenan ya, Mas. Nyuwune irama langgam iki lho. Oh ngaten toh. Lah bapak-bapak sing lenggah ning ngisor mau. Pak Tarmo nyuwun lagu Podang Kuning Sesideman yen ing Tawang sing nyanyi Mas Heri irama langgam. Oh iya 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 beres. Ngono. Piyai kene iki alus-alus. Iya Mas. Nek ra alus apa ya lakon iki mau. Ya, Gus. Mangga, Mas. Mbak, ampun nggo teng kursi, Mbak. Nggih, tetap jaga jarak protokol kesehatan. Tetap pakai masker. Sadherepun nyuwun pangapunten kagem para tamu ingkang sampun sami rawuh menika karena nuansa protokol kesehatan PSBB tanggal 11 sampai 25 menika nyuwun pangapunten saderengipun kunjuk dumateng para tamu menika mboten nyawisi kursi karena ini termasuk peraturan dari pemerintah. Betul. Monggo ibu-ibu ingkang rawuh monggo lajeng kiwala mengucapkan selamat kagem Mbak Susi, terus pripun-pripun ngoten terus kundur matur nuwun. Sing penting siji Mas. Apa? Aja lali amplope. Iya nek kuwi tenan. Lah iya. Sing penting kuwi nek ngraketke pas seduluran. Nggih bener. Nggih. Mangga. Pajeng nggih Mas. Oke. Urip pono kutuk I'm not afraid to die.
biasa. Luar biasa tenan, Mas. Contohnya iki ana peraturan baru padahal wis mlaku setengah. Lah iya. Terus dilalah di ene peraturan. Nyatane lho langsung kesempatan kuabeh semadya. Lho ini contohnya hebat ngene iki. Hebat tenan, Mas, luar biasa. Nek gurgonmu pedhot musuh kene, tenan tak omong. Aku ya anu mak tratap ngono lho, Mas. Apa? Iki mau sumpah aku ya mak tratap karo wah iku bayaran ora ngono to, Mas. Lah tenan Mbak Susi iki lho sembodo. Kok ngono lho kamu malu-malu. Wis ra ngerti to, Mbak Susi iki persiapan iki wis jauh-jauh hari. Aku percaya ya. Iki termasuk mas. Nadar. Nadar. Heeh, dadi nek nanggap campur sene ra MC-ne masih tok ora sido man, ora sido. Lah mbojo ngono wong kowe nyatane ya kewirangan no, kok. Ayo ngamplop ora. Heeh, mbrungi. Iki ya. Persiapane iki lho tontonen dulu. Persiapan lho. Mburi iki lho bahan makanan dienggo tamu. Lah iya. Kuwi lho tumpuk undung tak omongi. Apa jenengan mau wis kok mburi? Wis kok mburi. Terus neng nggon dapur mburi sing dienggo uleh-uleh berkat tamu kuwi lho tumpuk undung. Apa iya to Mas? Wah Gusti. Aku no kamar mandi no. Kumbahan iki lho tumpuk undung tadi. Saking akeh urung sempat ngumbahi tadi. Sembrono. Nggih. Lah wong ya jenenge kahanan kaya ngene iki ya Mas, ora kok sedina rong dina mesine sudah dipersiapkan sejauh mungkin ya ta. Halo, motor jemput tamu wis teko. Iki kok ya nggih. Sing penting pokoke suka pari suka ora masalah, sing penting tetep protokol kesehatan dilaksanakan. Mas, bismillah muga-muga iki pandemi iki gek ndang sirno ya Mas. Tenang guru teko tanggal selawe kok, Nok. Bar teko tanggal guru teko tanggal selawe. Bar kuwi ilang. Bar kuwi terus mulih, coronane mulih. Teng Cina. Iya, sembuh kok. Amit yen. Yo. Lanjut. Urepono kudu parian sih di Ira. Neng Semarang numpak sepur warga gedungan muka cukur makmur warna warna rudo yang adek
doyong kayu newaru. Aku wis betotong tapi kamu kok enggak tahu. Yeah. Masih Parian? Parian. Oh nggih, monggo. Iya. Kok malah gila to, Mas? Nggih. Oh, Mas Moko, monggo Mas Moko. Mas Moko sik ndi to, Bu Jayem? Anu mbah ora kenal lah, Mas. Ya Mas Moko, Parian wani ora? Pacarku ngono kok tengen mawon, Mas. Kok malah ngeloker ngono. Monggo, Mas. Monggo. Kowe wae. Jenenge. Mun aku wis entek Parian kok. Oh iya. Sik. Ada gula, ada semut, dibuka dulu baru bisa diemut. Permen. Waruangan doyong ya dek, doyong neng pinggir kali. Ayo kinclong, saiki neono ngendi. Ada gula, ada semut, ono ronda kawene ngemut. Waru-waru doyong Mas, doyong ing papatan. Ayo mablang-mablang, wong tansah dadi rebutan. Ayo yo, Mas. Banun di Ira niki kata-kata nasi saking Jiton Aras nyuwun wonten sampun sawet taus hotel mangga niki kula lan panjenengan sedaya gadhah kewajiban salat asar mangke sak bibaripun salat asar mangke pun saged lajengaken nggih matur sembahun ya ning kawang ana cahayu aku ngenteni marang meko engang koso takon war tani areki janji ku ele bersopo
sinok senan bumi langit tangis ing tias ngenteni padara bulan menika digarap langgam napa jaipong? Langgam mawon. Oh langgam lho, piye iki alus-alus soale Mas Heri kok padha. Mas. Mas Heri iki senengku ya ngono Mas. Wong bayar iku kuoso. Iya ta? Mangga. Yen ing tawang ono lintang Bona lho aku nyegahi karo nggih ngono to mari. Klen to. Aku sinan aku. Ya ning tawang ono ono lintang. Angel lho iki. Thank you.
suangga buan. Mungkin lo bapaknya mau lo. Lengku nyauri ya karomat tau karo nyenggak. Puji. Moga ditelas nih Pak Heri. Ya neng tawang ono no no lintang cahayu.